Nggih niku. Namung setri iki to. Nggih. Kayak ngono ya, Mas. Berarti mek dhewean. Nggih niku ki Abah. Oh sampai dadi loro montore. Sing ngarep kae lho motor bisa gede apa to? Dados kalih nggih, Mas. Wah, kayak si anyar. Yo. Paling yo. Namung tiang setunggal ya, Mas ning. Oh. Terus arep nyabang balik ping pindho, Mas. Gak paham lah perkara kuwi. Wong aku lho lagi teko. Nanti yo golek setan lek balik. Nggih. Mam, niku rencange ya, Mas. Nangis nih. Lambi abang nih. Mas abang wedok kene mau. Nika suara rock ndek. Oh kae. Nggih, nangis nih. Oh. Balik rencange. Loh. Rono. Hah? Ora enak. Ndak tahu. Non? Dewe. Ora gak. Lah iya, oke dadi anu. Kali cilik iki. Kali cilik ya. Ah, pasaran ya. Apa umpan? Cacing kena. Cacing sembarang ya. Cacing sembarang. Oh, saya tadi saya. Oke lah. Yo, pinggir. Betul ada. Iya.
Sudah kan, sekian, terima kasih. Diharapkan selalu hati-hati saat melintasi rel kereta api. Kejadiannya di Desa Ngunut, Pulau Sari, Kabupaten Tulungagung.